Halah kowe ngeneh. Keceprono sprene urung jipuk-jipuk jilbabku gawe aku duwe model anyar. Jenenge kupu. Apik to outfit-e. Keren ra. Halah, ngarepe ra ketutup Mbak Ri. Jangan salah. Jilbab iki iso dilebokke iso ditokke. Kok ngono kok ngomong jare ra ketutup urung nyebol kok wis nyacat. Lho, iki bahane seruti. Jerone bahane jersey PT Malai nganggone penak. Halah ribet po ora kuwi Mbak Ri. Jilbab kaya ngene apike kok jek ribet nek aku tak buang. Iki nganggone bahane jan menyerap keringat. Nganggone dari belakang ke depan. Kuduke rasa dinggo sik sing dirapikke bagian jerone sik. Nah, kok kelonggaran Mbak Ri ya penak kelonggaran. Engko nek ora longgar dadak ndedel, kegeden tinggal dijarung betul gampang ini. Nah, dipaske. Iki nek semisal outfitmu pengene gur dienggo daily santai. Nah, nek kepengen kok rada mewah iki mbok ngene iki. Iki ne kaya mau dilebokke. Ya apik to? Iso dilebokke, iso ditokke menutup bagian depan arti gawe casual ya iso. Jenenge hijab kupluk ndek olive hijab.